kena penyakit little body. Piye? Silite gatel kelebon wedi. Angger krungu kendangan erik iki lho. Ora lagu dijogeti. Masya Allah. Juga spesial buat Mas Aditya. Balindo 3 Semarang, Ki Manto Lumantar Semarang. Nano, yo. Pacarane sarwa asri. Aja kesusu mudhun sik Fitri. Mas Hardi ki mbiyen duwe uniar nanggap campur sari arep nyawer. Kowe iki kok susu mudhun wae lho. Oke. Mas Hardi ki mbiyen aku nanggap campur sari jelas nada kok nek penyanyi ndukmu arep nyawer. Arep nyawer. Kok aja kesusu mudhun sik. Nano. Urung ya. Pacaane sarwa matrut.
Nih ya. Bubuk Mas. Bubuk tumpuk. Ya ini kok ngajak Bubuk dhewe, bubuk tumpuk piye to? Tumpuk lah, bubuk ya dhewe. Gak enek kancane. Bubuk tumpuk ning panasan kono. Kono arep tumpuk. Alah. Nanu. Iyain aja. Ngono tari ra dijak mau. Wis enek gantine lho, wis enek gantine. Oh iya. Piye to ki? Nano. Tari ben rap TikTok. Bacaane sarwa asri Matur sembah nuwun kadang-kadang campur saring ya aneh ini. Sinten wonge boten kelo tintingane dhek engking ngono kuwi tila mawon dadak nglilir kok tak teruske dawahe gelo ya Cahayu karakapan graya-graya cinandak mung manggih golek mung tujune datan ana kang supek tiwas-tiwas digagas jebulane hamung ngimpi mung tujune wong liya tan padha pirsa monggo Cahayu manut pokoknya yang penting gayeng ya Dek iki atur panglipur kagem keluarga besar bakso kembar wah wis siap pokoknya Pak Ardi siap gayeng ke Nyai diatur ke sing gayeng Dek monggo Pak Effendi kepareng nyawiji kalau gelas nada campur sari maju Cahayu katuran jumeneng Pak Effendi
kaya sinet jalatiku lo tumetes nolesi pipiku tega wedhe karaku Den yen pancene ora tresno mbok yo kondo sing sojo monggo adem ya Gil, adem penak adem penak. rada maju kene Dik Omrene. aku dibengok karo tukang fotone Ya ora apa-apa. kaya ngene lelakonku yen ngopo dik yati kok sadangamu biasa dik lala dan tinggal gawe telo asih sablawak kene wong ayu bersama dengan Yati Bukelwati artis merauke bergulir Pendi ditunggu. Lagune napa kula mriko? Lah nggih, nggih ta, Pak? Pripun? Cunduk mentul. Oke. Dik, Dalem. bablaske cunduk mentul cayu. Cunduk mentul kurung tumbaske, Kak. Pak Ardi yo ngerti men nek bojoku ayu men ngono. Hah? Aku ki dirasani, bojomu ayu men gel. Walah, ning kene aku. Epal, Kok Epa. aku mau samudana lho. Alang rangkul. Ayo ke mau. Setrum ae. Hah? Aku ya mbok lho adem-adem jar. Ayo dintake cayu. Kaya Ablasnya cunduk mentul, Dik. lelakonku. Ayo Pendi. Biyen ngopo kon dadakan
ora Allah nanging salah saya anggeledo bebasane yen cinandra kaya widodari spesial Mbak kangge Bapak Ardi kakak Tuhan kerso kangge sampai sayang demi umur tunduk mantul kang rinenggo saputu ing reka selendang kuning kang sumapir ana ing pundake ayune tan dewani tuhu sira putri Rukawati gandes luwes tuhu sira putri kang utami Anjir, nambah mulai nambah mboten. Oh, mboten. Duh kusuma tuhu sira putri kang utami babasane ler kinandra kaya widodari Si matur Matur suwun sembah nggih. nuwun. Niki ngeten Mas. Nggih. Setunggal malih penyuwunan saking